Yang gonok iwan aipan sayang. Pengantin lanang pengantin wadon barisnya maga diaturi. Ladon lan lanang si pengantin manis mesome ayo karo somae gawe gawe bunga sing dadi lanang Mama Nesta wong sing paling goreng Mama Nesta sayang. Yang punya Ajito
rumah tangga. Siji syarat teh haji itu korong. Eh bos itu saya. Sing gue haji dua, bos haji dua. Kesalahane, lana dugel, wadone kudu ninggal. Terus. Bos muda Ajito jatan lan kongan jatan kedoman rumah tangga nasehate wong tua. Langsung lagune dilanjut iwak peda. Iwak peda le serangda jaman enau tadi iwak pedanya kebetulan sudah diputus.